Iklan apa iku cara Bu? Dodol sesuk. Dodol sarapan. Wih. Lah turu kowe. Temenan. Ngopi meneh. Wih. Kopi klothok. Jeruk lur. Oh. Wih. Jeruk Malang iki cara. Nek nggone Malang. Nggone nek Margoyoso ya jeruk Margoyoso. Ibuke nyapu. Tak syuting iki, Bu. Sregep ibuke ya. Guya-guya iki mantune. Mantune apa dadi modin iki lur. Mbah arene modin apa? Modin apa nek ngarani ponakam ngarepem? Modin apa? Mboten gendeng. Modin gendeng lho, modin kok gendeng lho. Piye lho. Iki jeh terdampar karpete durung dilembet soalnya ngombe kurang resik. Waduh, dikomplain iki lur, ngombe ra resik. Piye kawis umban kabeh. Ayo mau mana resik kok repot kan. Ngopi bolo ngopi. Wih, ana kacamatanan barang. Wis. Kayak Asep Irama lho. Waduh. Jojis sih lur. Piye iki? Dilembet apa ora iki? Lembet adik. Ayo. Wis ready. Oh, arek monggo tumbas. Ayo dilembet. Karpete. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Wawan Sembrul. Oke, bolo.